Terus ngeten nggih niki makalah saking kitab At-Tabaqat Al-Kubra karanganipun Imam Sa'roni. Terus teng Tabaqat Kubra itu ada beberapa nama wali sesuai urutan tahun. Imam Sa'roni sekitar tahun 900 lebih ya, pun abad 10. Nah, itu beliau mengumpulkan makalah-makalah para ulama, para wali sing muktabar ya. Nah, kula sering sinau terus kula gadah kepentingan teng mriki, kula ulang teng mriki dados ngeten nggih. Ora ana makalah utawi akidah utawi cecekelan nggih utawi napa cara mriki nggih cecekelan nggih. Kecuali iku ndadekno parek teng Allah Subhanahu wa taala utawa ndadekno adoh sange Allah Subhanahu wa taala. Sebab niku Sulam Safinah berkali-kali mengingatkan juga Sulam Taufik akeh ning zaman akhir wong gegampang omongan padahal omongan iku ndadekno dia keluar dari napa Islam. Di hadis sahih lebih ngeri lagi. Ada seorang melafadzkan satu kalimat, dia tidak mengira sama sekali. Tapi kalimat itu mengangkat dia ila a'la iliyin sampai derajat tertinggi. Juga sebaliknya ada kalimat yang dia tidak mengira sama sekali, tapi kalimat itu menjatuhkan dia sampai asfalin apa? Safilin. Lah niki kula riyen ya rapati paham ya namung iman mawon ya tapi rapati paham. Sausé kula ngaji, sausé kula tambah tuwa, tambah berpikir, tambah sering ibadah. Saniki kula ngerti, sing dadekno pareke kula jenengan teng Allah niku satu kalimat. Ya satu pemikiran atau satu akidah, satu cecekelan. Ini rungokno tenan nggih. Dadi satu cecekelan, satu akidah, satu pemikiran. Dan iki kula gadah silsilah ngantos dugi Rasulullah betapa bahayanya kita kalau punya keyakinan kalimat yang salah. Sebab itu lewat ngaji niki kula yakin, ainul yakin lewat ngaji kula berkali-kali sing muktamad nggih sing wonten silsilah dugi ulama-ulama riyen. Semoga cara pandang sampeyan terhadap Allah Subhanahu wa taala ndadekno parek nganti diangkat ila a'la napa ilin. Ini saya beri beberapa contoh ya, contoh kasus sih. Yang kasus sampai akhirnya min ahlin nar, yang baik akhirnya sampai mengangkat napa ila ahlil napa jannah. Misalnya begini, ini contoh yang terjadi ya, yang benar-benar terjadi. Fir'aun itu nggak pernah ngira, niki contoh sing dadekno swarga. Betapa saksinya kalimat. Ya, terus kalau ngomong London, mesti kalau nggak panik ya, panik sewantang pangeran. Nabi Musa ketika ditanya Fir'aun, walhasil dia dakwah terus ditanya sama Fir'aun, wa ma rabbul alamin, kalau menurut anda Allah itu Tuhan, lalu Tuhan itu siapa? Rabbul alamin yang kamu dewa-dewakan, kamu agung-agungkan siapa? Kata Nabi Musa, Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Kalimat ini benar, tapi tidak wak'ah, tidak bisa mengalahkan Fir'aun, tidak bisa membuat logika Fir'aun itu runtuh. Perlu dicatat di sini Musa ngomong di depan umum, ngendikannya di depan umum. Ada Fir'aun, ada Ashraf, ada Mala'u Fir'aun. Ini rumah tenan gitu, sampai nak kepen para pangeran. Ya. Akhirnya Fir'aun ganti jurus, karena pikirannya Fir'aun itu kalau Tuhan itu di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan saya. Makanya Fir'aun bilang ma'alim tulakum min ilahin apa? Wahiri. Setahu saya kemana-mana yang jadi Tuhan itu saya. Soal kemungkinan Tuhan Anda di langit, terus dia panggil Haman, ya Haman nubnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'attoli'a ila ilahin apa? Musa. Jadi kan dua kemungkinan ini masih belum bisa mengalahkan Fir'aun, karena kata Fir'aun, soal di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan itu saya. Kalau Tuhan Anda di langit, nanti saya tak nyuruh Haman bikin piramida, nanti saya mau lihat. Ternyata saya dilihat kan tidak kelihatan. Sehingga dia yakin, ya Tuhan ya saya yang di langit tidak ada, di bumi tidak ada. Akhirnya Nabi Musa melontarkan satu kalimat, di mana ini menjadi sebabnya iman orang banyak. Dan ini kita kenang ila yaumil qiyamah. Dan menjadikan Nabi Musa diangkat ila ala iliyin. Jadi Nabi Musa ngendikan, Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Kalau kamu tidak setuju sifat Tuhan yang menuhani langit bumi, sekarang Tuhan saya adalah yang menuhani kamu dan nenek moyang kamu, mbah-mbah kamu dulu. Wah, itu langsung runtuh Fir'aun. Karena semua yang dengar di situ itu langsung jadi iman, meskipun tidak berani menonjolkan iman.
Ini betapa saksinya kalimat karena pikiran mereka, iya Fir'aun udah bapak, di mbah, di buyut. Nak Fir'aunnya pangeran, babanya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya datang terlambat ini. Nah saat ini wong Solo itu goblok-goblok, ini musibah paham ya, ini penting. Terus kesaktiannya kalimat itu sampai wa qala rajulun mu'minum min ali fir'auna yaktumu imana. Kenapa mereka iman? Karena setelah debat di depan umum, Fir'aun itu Nabi Musa mensifati Tuhan dengan satu kalimat, wa rabbu abaikumul awalin. Jadi sing darani pangeran ya pangeranem, lan sing mengerani mbah-mbahmu buyut-buyutmu dhisik. Mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu tanpa Tuhan, karena Tuhannya baru lahir kemudian. Itu kalimat. Paham gitu. Terus kalimat itu sekali markno pangeran itu abadi ila yaumil qiyamah. Ini disebut kenapa Nabi Ibrahim diangkat Khalilur Rahman mergo napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Mulane kula suwun teng mriki sing ngaji kula, ketika Anda dengar kalimat kebenaran, ku dadekno alat taqarrub ila Allah. Karena kalimat ini akan memandu kita ila yaumil qiyamah. Memandu kita ila yaumil qiyamah. Orang kalau tanpa kalimat yang di hati itu pasti sesat karena dia tidak punya panduan. Tidak punya nopo panduan. Lah kalimat yang sebaliknya medit itu oleh. Pemenang nak sampean melarat medit ya oleh, juga ya oleh, medit itu oleh. Tapi sekali salah kalimat, woi son rokok tenan. Ini sing dialami Sa'labah. Nggih niku lho sekane sing dialami sinten? Sa'labah. Sa'labah niku sahabate Nabi riyen digelari hamamatul masjid. Diarani merpatine masjid mergo ora tau pot sangka napa jamaah. Dekne sekali salam melayu. Berkali-kali sesuk Rasulullah curiga. Ya Sa'labah, kenapa kalau Anda setelah salam langsung lari? Ya Rasulullah, istri saya di rumah itu dalam keadaan tidak pakai baju. Dan dia bisa sholat setelah saya datang karena gantian pakai bajunya. Ya sudah gitu, Nabi hanya diam. Walhasil karena itu berulang-ulang Sa'labah, ya Rasulullah kalau keadaan ini terus buat didoakan supaya saya lebih baik, ekonominya lebih baik. Rasulullah ngendikannya datar mawon. Ya mungkin itu lebih baik bagi kamu. Mungkin gajaran mapi ya melarat itu. Terus hari kedua Sa'labah minta lagi sampai hari ketiga minta. Suwe-suwe Rasulullah, iya kita dongakno sugih karena agak didesak gitu. Walhasil setelah didongakno sugih niku mulai wedhuse kathah, niku mulai mboten jamaah dhuwur, sesuai ra jamaah nasar. Sesuai ndak jamaah sama sekali, sampai wedhuse iku mabinal jabal. Jadi tiang Arab ada gunung-gunung kecil terus istilahnya nak saking akeh wedhus napa mabinal jabal. Nabi itu masih ndak tersinggung. Ya masih biasa aja jamaah biar ora wajib mboten fardhu ain. Tapi ketika Nabi kirim utusan zakat, perlu diketahui nak wedhus 40 ora zakate setunggal. Nggih, nak 80 kali. Setong wae pokoke nak 1000 niku kira-kira pinten? Pokoke nak 1 se digawe loro, nak 1000 berarti pinten? 20 kan? Ya mas selawe nggih. 1000 selawe. Nak 2000 piro? Zakat. Nak 4000 100. Lha iku wedhuse Sa'labah sahabat ngitunge sepakat sak dhuwure 4000. Walhasil hari pertama masih tidak mau zakat, hari kedua agak mau, hari ketiga ketika sahabat yang diutus Nabi minta, Sa'labah itu komentar elek. Sebenarnya ketika medit itu Allah jek maklumi, yaiku ngomentari kekasih Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad dikomentari hadza kharat. Iki ra zakat tapi pungli. Wah, iki ra zakat tapi napa? Pungli. Iku Allah tersinggung. Wong Rasulullah kok darani tukang napa? Pungli. Waktu gale PKI, niku madakno kiai, iku mbek ketua geng. Kok tengok-tengok ning omah dhuwit teko dhewe. Iku koyo ketua geng, sing duwe preman akeh di story. Oh, iku agelo tenan. Dadi wong nak salah kalimat, mulane ra iso PKI seneng kiai, kok nganggep kiai kok ketua apa? Geng tok setoran. Paham ya? Mboten iki cerita betapa bahayane napa kalimat. Mulane iki hati-hati, mulane kalimat itu sekali itu mancep, itu berat. Mulane niku kula suwun lewat ngaji niki sama nak ben parok pangeran. Ora usah akeh-akehan istighfar, ora usah akeh-akehan nglafatno kalimat thayyibah. Tapi kula mohon kualitas kalimat sing diajarkan Allah niku tertanam tenan teng ati.
Insyaallah sampean parek tenan temen. Mergi kalimat ini yang mandu kita ila yaumil kiamah. Paham gini, penting kalau aturaken. Bahkan kula nu merasakan berkali-kali. Nggih, mungkin kalau suatu saat sampean niru nggih monggo mawon iso. Saya itu pertama kali ngalami kasaf itu pas makan, bukan pas wiridan, nggih pas makan. Dulu Rasulullah ketika cerita kasaf syafaat dia pas nopo dahar. Kula riyen ya janggal. Tapi setelah saya ngalami pernah sekian detik kasaf itu pas makan. Karena makannya orang alim, nak pas waras ini cerita pas waras ya, buatan pas rawaras ya, pas nopo waras. Karena kita ketika makan tuh kan Bismillahirrahmanirrahim misalnya, terus kita makan, lah ya jari manusia mulai tenera karuan, kadang muni butuh bupati ya gengsi, butuh konco gengsi, butuh ngelio gengsi, tapi padahal manusia itu jek dua akal. Tapi kita ngeletek, jari ini makhluk paling mulia, paling diakal, jebule nak orang mangan mati, nak orang ngombe lemes. Akhirnya nasyhadu bidufina, kita sangat bersaksi kelemahan kita. Lah yo mlete ngene trimo butuh kangkung gua asupan gizi, butuh gedang, butuh beberapa makhluk sing gak duwe akal. Akhirnya mangan ben nangis ya Allah, cek doife aku, trimo butuh makhluk sing tak sifati gak duwe akal. Lah nek nganti makhluk iki somong mletemu ngono duwe akal kok butuh sing ra duwe akal. Wis mulai nangis. Terus ngoten. Ya Allah Gusti cek. Akhirnya kasar. Jadi itu kalimat. Setelah kita dipandu seorang ulama, meskipun kita hanya niru, dalile manusa dhaif ya butuh mangan iku. Ya butuh mangan. Jadi nak khase pangeran agak butuh mangan. Malaikat ya ora butuh mangan. Lah iki manusa mletene ngono. Butuh mangan. Itu kalimat sekali tepak ya mandi tenan. Mulane ketika Maryam dan Isa iku ora diarani pangeran, iku mau ngono tok. Mal Masih ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulanit. To'am iku ya doyan mangan. Kalau yang nerangkan ulama itu punya kualitas yang tinggi karena butuh mangan ini jelas dhaif. Mulane masyhur ketika perdebatan Ahmad Didat dengan Stanley Fischer seorang pendeta dari Swedia itu sampai pendetanya tidak bisa jawab. Kalau Yesus itu makan, jangan-jangan pas Anda sembah, pas dia berak. Itu kan ngeri betul. Itu kan ngawur betul itu. Ya ngawur tapi itu mematikan. Wah itu kan. Nah itu kalimat, makanya ini kan cerita. Itu kekuatan kalimat. Terus orang mengenang terus. Betapa tidak mungkinnya Yesus jadi Tuhan. Itu yang menjadi takarrub kan. Orang terus ingat terus. Betapa Yesus tidak mungkin Tuhan. Lah saya soleh-soleh itu ada kalimat sing situ. Perkara ini wiridan, pengen di sepura pengiran untuk mlebu napa? Swarga. Iku egois, kriminal terus. Orang soleh atau ulama itu harus bisa menguntai kalimat sing dadekno pantes, dadekno taqarrub ila Allah. Iku kalimat sing mematikan kebatilan. Liyuhiqqal haqqo wa yubtilal batil. Liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi tugas ulama sing barang hak yo ketok hake nemen, sing barang batil yo ketok batil. Dan itu hanya kalimat yang bisa memoles ini hanya apa? Kalimat. Ibrahim bin Adam kan wali terkenal. Sinten yang buatan kenal Ibrahim bin Adam. Dalam dunia wali Ibrahim bin Adam terkenal. Ya wong alim, ya saleh, ya rapati di dhuwit dan wong ulama. Dia murid sugih donatur. Sugih pol murid donatur pedagang. Pedagang donatur sugih. Jenis Sakik Al-Balkhi. Dhisik mantan pedagang. Suatu saat dia neng perjalanan teng Sam ngoten ngerti manuk niku pincang, picek. Sayapnya patah. Walhasil dalam keadaan sayap patah, pincang niku manuk-manuk liyane ngekeki mangan. Walhasil gak mati kelaparan. Sesuk dekne pikir, pincang picek untuk rezeki apa tak rewangi dagang tenanan. Tapi dia donatur santri. Padahal dia mutusno aku tak zuhud, nak untuk rezeki. Buktine manuk pincang picek yang untuk rezeki. Wah sampai mutung barukan. Mulai mutung. Dia berkeyakinan gitu. Marine gara-gara kalimat guru nih. Bareng sowan Ibrahim bin Adam pamit tapi dadi wong zuhud ora usah dagang ora usah sugih. Mek gurune digojlok. Murid bento ya. Lha opo niru sing picak-pincek? Ora niru sing ngekeki mangan kowe. Iku kan pikir niru kok sing dikeki mangan, niru sing ngekeki mangan ayo kena. Dia pikir, nggih. Terus sampai gurune dalil al-yadul ulya khairum al-yadis sufla. Lah itu kadang kita kelirune dadi kiai kan niku.
Jadi nak roh kiai disalami template. Kadang wong kepen dadi kiai, tapi kan dadi objek. Sekali-kali niru kepengin sing ngekeki ya kena. Dadi gagah. Napa? Lha iku wong, lah ya itu bandine kalimat. Semenjak iku dekne tetep dadi wong sugih, dadi wali jalur sugih ge murid Ibrahim. Gara-gara digajwa gurune, niru kok sing dikek pincang. Niru sing ngekeki ya kena. Lah ngono iku yo ngenteni dielingno napa? Guru. Itu kalimat. Terus walhasil kalimat itu nak tepak tenan yang ngangkat wong ila a'la napa iliin. Nak ora tepak. Kan kula nate gadah ide nggih, kula ada kiai-kiai teng daerah kula. Aku iki umpama dadi kiai induk. Wong Jumatan takon bayar 10.000 tadi Bang. Wong malah harus Jumatan, Gus. Ora aku iso mbenu ditakoki pangeran ra iso jawab. Wong nak moro biskup bayar ya kok bek. Delok konser bayar ya kok bek. Tapi bangsa swarga nak bayar kok. Ora payu, dadi tak giling-gilingan tak swarga iku yo bayar. Tapi resiko Gus mungkin harus Jumatan. Tapi aku iku cek ganjel. Dipaham ya, jadi kalau suwun lewat ngaji niki, kalau suwun kalimat-kalimat sing saking ulama, saking para tiang-tiang bener dadi panduan jenengan sowan ning Allah Subhanahu wa taala. Mergi kula nyekseni tenan. Enggak ada wali yang diangkat wali kecuali punya kalimat sing dikenang pangeran, sing dadekno ndekne wali. Itu di luar ibadahnya itu yang paling dikenang itu malah kalimatnya. Kados Abu Yazid Al-Bustami itu pertama kasuf itu dia karena punya kata-kata ngeten. Niki rungokno tenan ya. Abu Yazid nak wiridan mboten kados jenengan muni astagfirullah akbar mboten wiridan pertama ngeten. Gusti, nak kula senang jenengan itu wajar, jenengan iku sugih. Sugih ngekeki dhuwit, ngekeki rezeki, ngekeki fasilitas. Dadi kula seneng jenengan iku gak wajar. Sing ra wajar jenengan seneng kula, wong ora butuh kok seneng. Jenengan ora butuh kula, tanpa kula ya wis pangeran. Wong jenengan ra butuh kula kok ngekeki rezeki kula ku aneh. Lho nggih to majikan ngekeki dhuwit buruh mergo dipekerjakan. Saiki kowe maro Jakarta ketemu wong ra kenal ngekeki kowe dhuwit 1 miliar. Wong 1 miliar, 200.000 aneh kan. Ndak punya kepentingan, dia ada butuh kamu ngekeki dhuwit kowe. 200.000 wis pek cung. Iki wong kok apike ngono, ndak punya kepentingan kok memberi. Lah Allah iku gak butuh kita, tanpa kita pun sudah Tuhan. Tapi ngekeki. Sehingga akhirnya kita untuk duit 1.000 ya seneng, untuk mangan sak piring seneng. Kita ini tidak berhak mendapat itu. Apa meneh sing ngekeki zat yang enggak butuh. Wah, akhirnya sehari-hari Abu Yazid itu buat duit sido ya seneng. Ya Allah jenengan ra butuh kula kok ngekeki kula niku aneh. Baru kayak diangkat dari wali papan atas. Sapa sing ora kenal Abu Yazid napa? Al-Bustami. Tapi baru kayak logika yang dibangun Abu Yazid Al-Bustami, wong sak donya sing nderek Thariqah Bustami ya sadar tenan betapa rahmane Allah. Lha iku ya baru kayak kalimat. Nggih baru kayak napa? Kalimat. Dan iki kula waca nggih napa beberapa kesaktiane kalimat. Lan niki kula waca nggih gawe ulama-ulama as-sama'u ta ngrungokno kebenaran. As-sama'u utahe ngrungokno kebenaran to as-sima'u sami iki. Bagi Indonesia separunan semua itu sama ya akeh, semua itu simak gitu apa? Akeh. Padha-padha populer nggih masdar fa'alun to napa fi'alun. As-sama'u ta ngrungokno kebenaran iku safarone padha karo perjalanan ilal haqi menuju kebenaran. Mulane jenengan kudu sering ngrungokno kebenaran. Mergo kebenaran kalau didengar itu pasti sama saja perjalanan menuju barang hak. Ngrungokno nggih dadi kebenaran iku marai perjalanan ilal haq. Wa rasulun nan dadi rasul dadi utusan nal haqqi sange Allah sing hak. Nah saiki wong jarang krungu kebenaran ya repot. Ya contoh paling gampang ngeten iki kula nyuwun sewu ndak niat nyinggung. Berapa orang yang zina, berapa orang sing pacaran, mesti gara-gara kalimat sing menyesatkan. Misalnya mahasiswa pacaran, wong jenenge canom tetep pacaran, khase mahasiswa ya nek wis pacaran. Jadi sing ra dipacar malah izin. Gara-gara panduan kalimat ini kan semua orang trene mahasiswa iku kudu napa? Pacaran. Wah ning donya pisan karo konser ketinggalan gaul. Semua maksiat juga dipandu oleh kalimat. Begitu juga semua taat. Ning donya pisan yang maksiat, pas maksiat sambil bledek. Waduh. Apa wong nek ajimat taate pikirane ra ngono kabeh. Waduh pas maksiat mati. Waduh. Ya kalimat. Jadi sing taat dadi pandu kalimat, sing maksiat dadi pandu napa? Kalimat. Mulane hati-hati milih kalimat ning maksudnya hati-hati milih napa? Kalimat. Niki bakas kebenaran nggih. As-sama'u ting ngrungokno kebenaran sing hak utawa ngrungokno barang hak itu safarun padha karo perjalanan ilal haqi maring barang hak. Wa rasulun lan dadi utusan nal haqi sanging barang hak. Saking Allah sing hak.
Wa wal tawi samaul haq iku lataiful haqqi iku dadi barang aluse barang hak. Wa zawaidu lan dadi bonuse barang hak. Krungu barang hak terus tertanam iku dadekno luar biasa, dadekno kowe tambah-tambah dadi barang hak, tambah-tambah dadi hak. Wa fawaidul ghaibi lan dadi faedahe, dadi hasile ngerti alam ghaib. Wa mawaridu lan dadi nggon liwate barang ghaib. Wa bawadil fathi lan dadi kawitan-kawitane kefutuh. Kawitane roh alam gaib utawa kefutuh para pangeran. Wa awaidu lan bonuse fathu. Bonus to, paringan lebih nek wong Arab darani aidah. Cara bahasa Indonesia bonus. Wa ma'anil kasfi lan dadi maknane mukasyafah. Wa bisyaratuhu lan dadi bisyarah. Dadi bebungahe barang hak. Ya wau kados kula wau nyontokno nggih. Ora ana wong sing yakin Isa uga pangeran kecuali lewat kalimat-kalimat sing dilontarno para ulama. Nggih, sing dilontarno para napa? Ulama. Wis barokah kalimat iku terus memandu kita duwe tauhid ila yaumil kiamah. Lan disebut napa? Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dadi Ibrahim sukses, Ibrahim Khalilur Rahman sukses dadekno kalimat tauhid, kalimat sing abadi ila yaumil kiamah. Ini barokah dijelaskan niku barokah napa dijelaskan. Fahuwa lil arwahi, fahuwa mongko ta samaul haq, ngrungokno barang hak. Lil arwahi maring pira-pira roh. Lil arwahi maring pira-pira roh iku kutuha iku dadi kekuatane arwah. Walil asbahi lan maring fisik utawa jasad, godauha dadi panganane asbah. Jadi barang hak itu luar biasa, iso mandu kita, yang jadi semangat. Oke, jadi semangat. Walil kulu bilang ngurungokno barang hak itu jadi neng ati hayatuha. Utawi jadi uripe, wa walil kulu hayatuha, jadi uripe kulub. Jadi uripe kulub. Misalnya ngeten nggih, niki kula contohno nggih. Kula contohno tenan nggih. Sayyidina Ali nate dawuh, lauku syifal ghata mastatu yaqinan. Somben nak ning kiamat telah jare Sidina Ali niki rada mlete jen dawuh wali-wali mesti ana mletene. Somben ning kiamat telah iku imanku gak tambah. Mbok somben aku wis muka safah, ghata wis dibuka, somben imanku mboten napa tambah. Mulane Syaikhul Qadir Jilani ngendikan aku iku aumu ning sekian segara termasuk wabah Jibril. Nah jare Abdul Hasan Asyadali ini tak mari ngaji wali, sekali-kali ngaji wali. Jari Abdul Hasan Sadali, ana aumu fi sabati abkhurin termasuk nyebut wa bahri Jibril wa Mikail wa Israfil. Aku wis tau ning ngelangine segarane Jibril Israfil. Lha itu para syurrahu, nggih para syurrahu kalimatihi. Para ahli sarahnya itu menjelaskan jelas. Misalnya begini. Malaikat Jibril itu di langit tahu hamparan aras. Tahu hamparan alam samawi dari Zabarjat, dari Yakut, dari macam-macam. Terus akhirnya malaikat Jibril Israfil paling menyimpulkan apa? Betapa kuasanya Allah bikin sekian hambaran Zabarjat, bikin sekian hambaran Yakut, hambaran emas mutiara ning gone aras ning gone alam langit. Jare wong sing ning bumi kados Sayyidina Ali. Oh, kaya roh nyamuk. Nyamuk itu cuwili, ya meteng. Niku anake sepiro? Anake itu ya organ tubuh, niku sepiro? Ya diurat, ya di alat kelamin. Iku sepiro? Engko kira-kira Jibril gede-gede iya iku ya angel gawene. Paham nggih? Jadi kuamangane nak cocokan kekuasaane Allah sitok cerita alam langit Zabarjat Yakut, sitok cerita napa nyamuk. Lah pas cocokan padha-padha kesimpulane annahu ala kulli syai'in qadir. Mulane jare Sidina Ali, ndak ra padha wae, sampeyan kesimpulane ndak ra muni annahu ala kulli syai'in. Mulai dari Sidina Ali, kak, aku matilah imanku mau tambah, tidak rapodo. Lah tapi uang udah salah paham nih mak. Mulai Sidina Ali dianggap sayyidu ahli torikoh. Mulai orang torikoh kecuali sana tedok sinten Sidina Ali. Perkara ini pertama sing dawuh besar-besaran gitu di sinten Sidina Ali. Ya tenan, kira-kira mau kayak kenal malaikat Jibril, Mikail cerita alam langit udah sat ngene. Terus Jibril bedudono, iki lho alam bumi. Nyamuk ya selingkuh, ya rabi. Cilik, terus alat kelamine sepiro. Alat kelamine yo diono urat. Terus urate piro? Borongane sepiro? Kok duwe anak? Anake ning jero iku yo duwe urat. Urate anake sepiro? Yo duwe organ tubuh, yo ana penyakite.
Terus kumane bakteri nih. Ya gue disebut inna wa la yastahi ayadriba masalah ma ba'udatan fama. Mulane kados kula niku wis mulai niru-niru. Mulane kula ape mati barang yo kira-kira cara cocokan wah padha wae tangan-tangan. Mulane masyhur Abdul Hasan Asadali ketika ngendikan niku wong darani kesane sombong tapi padha-padha makrifat tuh ndak sombong tuh normal. Walaqad kuntu a'umu fi bahri Jibril wa Mikail wa Israfil. Aku wis ngelangi ning segarane Jibril, Mikail. Perkara ndekne pede. Ala Jibril ilmu klimake darah ana wa ala kulli syai'in qadir. Aku ya ana wa ala kulli syai'in qadir. Padha ilmune napa? Tapi nek sing ngomong kuwi ora pantes lho masalahe. Mau ikut tok, masalahe kan swasta amatir kentene nak ngomong ngono kan terus koyo. Tapi nak kula meskipun paham nggih. Artine paham logikane. Kula kan mboten amatir banget to nggih, terus paham, maksudnya logikane ku paham. Dadi kenapa wali-wali sering ngendikan aku wis aumu napa ngelangi ning Bakhri Jibril wa Mikail. Kira-kira umpama cocokan iku padha. Iku mau gawe nyamuk ku ora kalah nunjukno kudrahe Allah dibanding gawe alam malakut. Muga umpama cocokan, umpamane nak Sayyidina Ali nyontokno SBY presiden iso seneng Gus Dur seneng. Wah aku duwe contoh apik, ora tau duwe dhuwit uripe ora tau seneng tapi guyon terus rugen. Wah apa? Wah iku luwih aneh. Karir ra duwe, jabatan ra duwe, tabungan ra duwe, iso buwi buanter. Wah iku angel gawene niku. Luwih angel gawene. Paham? Dadi gawe rugen SBY angel di. Angel rugen. Mergo nek wong jabat duwe dhuwit guyu wajar. Seneng wajar. Ora duwe apa-apa kok seneng. Wah iku desain sarangnya khusus. Khusus. Ora gampang. Lah ya iku tetep mbok nak ketemu ya nak ketemu malaikat Jibril. Ya Jibril ternyata kesimpulan kita sama. Mulane nek ada kalimat hak iku latih terus nganti ketemu Allah. Mulane kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atsu insyaallah taala minal alamin. Bahkan kita mati wis sangune napa? Kalimat. La ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Nah teng mriki wabiyan apa 'alaiha? Wa 'alaiha iki. Oh, nek teng daerah kula ono sing maca wabiyan ono sing 'alaiha mbok ora sak muni-munine ngono. 'Alaiha nahya. Mulane saya napa kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats insyaallah taala minal alamin. Mulane aja geman kita duwe warisan kalimatul batil. Kalimat batil yo mandu maksiat. Kabeh wong maksiat iku alasane jenenge wong. Ndak jenenge wong yo ngene bareng. Jenenge mahasiswa yo pacaran bareng. Jenenge dagang yo kudu bodoni bareng. Nek ora mlaku. Gak kalimat sing lafadzno dhisik sitok, tapi saiki wong sak bodoni sak donya kok alasane. Dadi kalimat batil yo mandu, kalimat hak ya mandu. Jadi saya ini malane dawuh Imam niki kalimat ini mandu sing dadekno ruhe kulub. Ya kalimat hak sing mandu dados uripe napa ati walil kulub hayat.